Wonten mriki dak duduk kita hormati niyose Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kampung kasar ingkang penata para manusa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa di timur matahari mulai bercahaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita semua pemuda Islam Indonesia. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Tinggi tinggi kuno yang nona kampung Melayu sarang melingkar di pinggir kali sarang burung di atas kayu sarang terlihat terlalu tinggi. Mendong ya nona menjae sarung benangnya igal jarumnya putungnya tiada putung sopo sing ganti ngawaruwono pemuda Jawi nama Islami. Kami Islam budaya terang atas dawe dari pangeran. Ayo bro konco ngawaru ono rukune Islam yo iku limo. Rukun kasiji Iso siro lawan ngaji kaping pindho neng lakoni salat kaping telune mbayar zakat kaping paposo ana ing wulan Ramadan kaping 5 haji lamun kuwasa iku sadelo yen ora poso kita bakal nelongso sabab urip ninggal poso apa donya.
sakaratan terus mati nuli pandam neng kuburan dan takoni aranipun kantakon munggalan akhir lamun wong oleh iman enggak zikir lamun wong bisa jawab sampurna mongko nuli amal bagus iku teko lan bagus sing ngungkuli para piyai kuburane dina-dina den kebuti kuburane mana ana jendelane bisa padang kasorotan suaragane lamun wong ditakoni megap-megap pertakone malaikat ketap-ketap krasa dosa ning kuburan rebas malam kuburan rebas malam muni nggodha malaikat nganti ambles Giat lapar kumpulan ini Ramadan jangan dilimpahkan syukurlah dalam kesucian Quran hadis menjadi pedoman tegaklah berdirimu siapkah didengar kawanmu setiap membela agamanya Islam agamanya Tuhan dan negerimu ayo para kanca enggal padha angupaya kanggo belani agama Islam ingkang ganti luwih mulya akhirate kejaba saking agama mila kita enggal padha ngupaya yen ora kersa coba bakal kana cobane manungsa iku bakal tumiba nanging kita ora ngerti yen bakal tumiba ngene ya dek nyanyi dek tak uncalke segoro ngono ya oh iya wis suwe mas ora jamu pisan godhong kuniran suwe mas ora ketemu pisan dadi pikiran wetan kali kulone kali tengah-tengah tanduran pari isih cilik padha sregep ngaji manut dawuhe kiai gunung digawe sawah kepiye oleh banyoni durung yanduk digawe susah kepiye oleh lakoni wis suwe ora jamu pisan godhong meniran wis suwe ora ketemu pisan amung dadi pikiran siji loro telu papat limong matematika 6 7 8 9 atiku lagi nandang pronto apa bisa golekake tombo eloke Pak Tirto Nadi ngoblongkot diwalekake eloke bocah saiki bayar tukon dibalekake gunung digawe sawah kepiye oleh banyoni durung yanduk digawe susah
kekepiye oleh nglakoni rimis ngopeki klopo ora iso nyandaki jone nongas nangis janduk nangisi sapa ora kuat gawa kacange yo gunung digawe sawah kekepiye oleh banyoni durung-durung yo nduk digawe susah kekepiye oleh lakoni ini negeri namanya Jawi kami nama Islami agami Islam sudahlah terang asal dawuhe dari pangeran yo kancang ngaweruwono rukune Islam yo iku 5 sadat loro rukun kasiji bisuwa sira kalawan ngaji.